Nama Sida Ono Ratu Langung Sudipio Pranateng Rat Pramuditya Mantra-mantra Wetan Angen Danu Kulon Kulon Pinayungan Asta Gangga Wirontanu Asta Tangan Gangga Banyu Wiro papan tanu tegesipun tulis wonten pitakon sepupun di papan sutulis menawi kita dalang mastani sepup papan sutulis tan prabedo awit tu jaripun poro winasis dalang menika ngudal piwulang wonten ingkang hamastani dalang menika ngudal kondo kang silang kita dalang karono gelarake surau seng wedo wedo paramo yugo wedo pustoko rojo wedo purwokondo sekawan wedo mahabaroto sekawan wedo wau ngemusarau seng hono coroko duto sewolo podo joyo nyomogo potongo Ana Caraka dumunung sisi wetan Dada Samala Kidul Padha Jayanya Kulon Lara Maga Bathanga Purwakaning cerita mendhet saking waton Kandha Budha Purwaka Kandha marang caritane Budha marang asale Purwaka marang kawitane pramila Samangke winastan prang budi kang tetela tilas ing tabet ingkang winujud gambaring eka jalma Nggih wayang wayang saged kangge pralampita utawi gegambaring manungsa urip ning alam bebrayan nggih menika pakarti sae kelawan pakarti amon pakarti sae badhe pikantuk nugraha peparinge Gusti Kang Maha Suci ning kosok barine pakarti amon badhe pikantuk pidana Hening sesantini sekolo Ono carito midil saking cipto nirmolo Ulun madhyari radian Sang ulun hangrupoko Carito mulio Anggelarake Mewateke jalmo
kang becik ketitik kang ala ketara. Sugrep Duta Pitana. Nenggih, wonten pundi punika kok kaekwati dosa purwa? Eko wilan sakwiji dosa tegese wilan 10 purwa iku witan nadyan kata titahing dewa ingkang kasongan sira Kang Pratiwi kata ingkang samya anggoro raras mboten kadya negari ngamarta ya ing kedaton kencana pantes kangge pamuka cerita dalu menika dalaran Mados negara satu tanpa kantu kalih senadyana sewu mboten jangkep sedosa negari ngamarta negari ngapanjang kepunjung pasir wukti gemah ripakerta tata turharjo panjang tegese dodo kocapaning praja punjung dhuwur kawibawane nalendra pasir iku samudra wukti iku gunung negari ingkang ngenengaken pesabinan ngiringake benawi ngayunaken bandara agung loh tulus ingkang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku gemah perkawulan ingkang lumaku dagang siang pantoro ratri tan on pedote anglur semlur pindo selo blekiti selo wis ngarani watu blekiti simu Indo semut lumaku sak during matu genting tan ono pedote. Sinten yang lenyawan ikut si gading dapar kencono, wenang jejuluk Prabu Punto Dewo. Yo Prabu Yudhistira, Prabu Darma Kesumo, yo sang Prabu Darma Putro. Marmo jejuluk Prabu Darma Kesumo dados telone jagat ratu ketetitisan sang Hyang Darma dewaning adil mila mboten mokal sang Prabu Puntadewa ratu ingkang berbuti balsana asih tresna mripula dasih kondang kalaka ratu tentega donya lila ing pati lenggaune kursi gading dampar kencana sirebaran Kudu widuli sajebatan toas gandane sang Prabu ngambar-ambararung tuking panorakan sintongan sampun keparing lenggah setoto tadang merdo nalendro dumorowati menang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Hari Murti Keso Siti Padmanaba ya Raden Narayana Nalendra ingkang dados kalawaning jagat ratu ingkang darbe pakulitan iring semani miwah ludirani padha-padha ratu ingkang darbe pakulitan iring semani dasare ratu tisising Wisnu Binathara pramila boten mokal menjang tembe wonten perang suci perang Barata Yudha Jaya Binangun ingkang isinipun tigang perkawis kluwaripun agih nyatake mring prasetya ngilangake watak candhala angkara minangka dados bata ing para Pandhawa ngilangake memalaning bumi kang jagat ugi nami sebanira kadang taruna satra madukara kelas Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi Satra Bagus menawi wanita ngondangake kelawan Raden Janaka kaindhaning slira priya ngondangake kelawan Raden Permadi kadigdayani satra ngejokat trampil trenghinas mringulah kridaning bendama ugi kagungan lancuring jagat peparing ingkang pikulun pramesti guru sakti kagungan sumalaya Ugi nabi sebanira Raden Werkudara jagal belawa ya Bratasena ingkang lenggah wonten ing utat pati widanda
prutus dumateng Pajik oleh Kraja nomor ki ana Pati Andoko Gandeng Surum Penangkilan Agung Negari Ngamarta padha-padha Penangkilan Agung Ketingal Sintru Pepak Andir Perkadan Kawula Sentanane Kraja kang ngampil upacane Prabon Keton Regu Candrane Tunalika semana Dering arso medhare kang kawuh sing ladya mengendika salebeting wardaya. Sesongko oh
lagyosong mara renenggo rome Tiyono Jirman Dong Sekarang Krisma Jalatri Kapetaneng Suryo Dining Wang Kawa Sumumbun Sumumbun Saking sang Rerang Setia Asmara Dewa Dewa Tane Dewa Tane Sukme No la Sariro mati pyo tipyo ja Tunggu di Allah.
ageng akasa timbul mring Pratiwi. Durung antawis dangu kula permanaken kados arawu paduka Kaka Prabu. Bagi sakrawipun paduka Kaka Prabu sami sugeng arawu paduka Kaka Prabu. Jagat dewa asane kabator jagat tuh. Yayi Prabu Darma Aji yayi. Berkah pangestu paduka Raka Jengandika kula ingkang sampun prapting wonten ing Praja Ngamarta yayi. Nggih. Tansah kalih ing sambekala niskala yayi Prabu Punta yayi. Syukur bagya sewu sekti jumurung Kaka Prabu. Keparung ori paduka kula ngaturaken pasgan panakrami konjuka. Ya. Yayi Prabu Darma Kesuma. Kula tampi sugih mustaka mugi dados jimat. Cagya nur cagya yayi. Yayi Prabu Punta yayi. Arinipun pun kakang. Sakondripun Raka Jengandika kula kula ngaturaken perbagi panakrami yayi Prabu. Nuninggih. Kula tampi kalingga murda sipana kraningipun paduka Kaka Prabu Ndawarati. Mugi dados jimat radaging kayuwanan Kaka Prabu. Wah, jlitheng Resna kakangku. Yayi Bratasena jagal Bilawa. Aku dadi kadhangmu nomer kutara ngaturana halal balalku tampanana jlitheng Resna kakangku. Werkudara tatapa ra liwat puja pangestune pun kakang wae kepat tampanana di Bimasena tak tampa tangan loro gegem tak sunggahing bunbunan muhana dadi jimat uripku ning alam bebrayan jlitheng Resna kakangku. Wah, aku dadi kadhang wanom gedhe pangapurane jalaran. Ora bisa ngayat ujung nyembah, ora bisa tata basa kaya mbarep kakangku. Kaya jambrong adikku, kaya nekula sedewa kadhangku. Iwang Suksma mustikaning jagat raya. Yayi Bratasena, si ora bisa ngayat ujung nyembah, ora bisa tata basa kaya kadhang-kadhangmu para Pandhawa. Mbok menawa dadi laksitaning kodrat pun kakang. Jembar samudane agung pali marmane di Werkudara. Iya, jlitheng Resna kakangku. Duh Kaka Prabu, kula arjuna ngaturaken sungkeming pabekti mugi konjuka Kaka Prabu. Yayi kepe yayi. Ya, tak tampa pangestune pun kakang wae kepatampanana di Permadi. Kula tampi. Kula sungguh ning bunungan wana dados jimat. Tak yunur cah ya Kaka Prabu. Duh sinuwun ingkang abdi kula pun patihan doko gangen ngaturaken sungkeming pabekti konjuk Gusti kula nata Ndrawati sinuwun. Kakang patihan doko gangen ya tak tampa tibus padha-padha. Pangestuku wae kepatampanana kakang pati kula tampi. Kula sungging mustaka rencang bocah ngrek mugo dados jimat balsa paduka. Kawula nggih Gusti kula ingkang sinuwun. Wangsul wonten ngasanipun Prabu Darmaji yayi. Duh Kaka Prabu. Sasampunipun paduka keparing rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Kados Kartika Panjrina. Dawah koning penangkilan agung suka gambira. Ri paduka kula tuwin kadang-kadang kula para Pandhawa Kaka Prabu. Lho. Sababipun menapa paduka? Suka gambira Raka Jengandika kula prating Praja Ngamarta yayi. Monggo kula atri medharake wigatining pisanan mumpu pepak andher para kadang Pandhawa. Lho, kula tingali pasuryanipun paduka yayi Prabu Punta yayi. Kados surepindha Badra Irawan. Badra Surating rembulan Irawan mendung kados rembulan kaling-kalingan mega. Praminggo kula atri medharake wigatining pisanan ing dinten menika yayi. Yayi Prabu Punta Dewa, Yayi Prabu Darma Kesuma yayi. Lirsat dating sunto miling. Mangolah
Puspito endah kang warni oh mi tereng taman ana anon sekar warsi oh ku menyuting tias boyoto jatuh kromo kalem yang kalem yang naglar panda moncar lir kekonang surem sorote tanpa campurane kekono oh i Leng dia mangu mangu tungkan bang rimang lir leno tanep pokanin. Ya mas, ya mas. Yayi sinuwun yayi Nuninji tinandina leres pengendikanipun paduka Kakang Prabu yektosipun Sang Pantara Ratri ingkang sumpenggalihake mboten wonten sanes ngejawi yuga kula pun Antasena jagat dewa Betara lho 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 Antasena yuga kula kenging menapa Yayi Prabu nalikanipun wonten lakon alap-alapan Tirtawati Tasikmadu dal semanten Tirtawati Tasikmadu yun bebono kali perkawis pindah gambar jagat pribadi angka kaping kali congkok Widaya Mulya nalika semanten wisa geni rebutan Tirtawati Tasikmadu ngantos kekerengan dados orking jagat pramila jawata saking kayangan medhap wonten ing Madyapada dados selaksitaning kodrat wisa geni jodhonipun Tirtawati Tasikmadu ning pengendikanipun jawata Antasena badhe pinaringan widodari kayangan pun Betari Tirtawati menawi mboten lepat yuganipun Wang Pikul Nyama Dipati duh Kaka Prabu ing mongko yuga kulon Antasena kados lari ke Taman Madya Kundana dugi dinten menika dereng wonten jawata ingkang badhe maringi nugraha peparinging dewa wujud widodari kayangan Kaka Prabu mustikaning Nalendra Tama Berputih bawa laksana Kanjeng Kanjeng
Saklima sakwanto pengendikanipun Yai Prabu Puntadewa samar-samar saged tinampi dening talingan kula Yai pramila tintinganipun radi seru. Duh Yai Prabu Punta Yai Paduka Ratu Kondang Kaloka titisik Sang Hyang Darma dewaning adil. Ratu ingkang Kondang Kaloka tega donya lila ing pati Yai. Nuri nggih. Lho, Antasena badhe nampi nugraha peparinging dewa wujud widodari kayangan. Napa sampun dipun penggalih Yai? Ampun grusa-grusu. Tundhanipun mangke badhe keliru Yai. Pandito Akarya Wangse Pinjo Jagatraya Yayi Prabu Puntadewa Yayi Koko Prabu napa sampun dipun penggalih paduka ngendika saklima sakwanto saged tinampi dening raka jengandika kula Yayi Prabu Punta Yayi raka jengandika kula sampun kondang kalaka wonten negari Ngamarta kenging dipun ibaratake sapu
raka jengandika kula minangka sukipun kadang Pandhawa. Minangka sadanipun kenceng kendhone sapura ginantung suh. Mboten ketang klusuk-klusuk kula badhe wulun rembag. Menawi dipun gegoyahi Antasena badhe nampi nugra peparinging jawata ateges. Badhe ngayunaken nida dari kayangan Betari Tirtawati. Menawi mboten lepat yuganipun Iwang Pikulo nyama dipati. Lho. Napa sampun dipun penggalih kanthi titi permati yai. Wonten tetembungan jodon-jodon kodrating alam. Sampun kondang makantar-kantar yen menawi buta jodonipun raseksi. Kesumo nika jodonipun satriya. Dewa menika jodonipun midodari. Nah niki. Menut pamanggihipun raka jengandika kula. Lho, menawi Antasena badhe magugup makutaken mero kapujingga nekat. Badhe boyong midodari kayangan. Ateges menika lare sangar jagat ing mangka yayi paduka ngertos piyambak. Saklumahing bumi sakurbing langit. Ingkang kagungan purba tinwasa menika sinten? Mboten wonten sanes jawata saking kadiwangan Suralaya pun Bathara Guru Nilakanta. Paribasanipun jagat menika badhe dipun damel sungsang bana balik. Ingkang kagungan panguwasa tunggal menika jawata. Titah madyapata dipun wajibaken manembah kalawan dewa. Napa sampun dipun penggali bayi? Dhatipun penggali Nyai Prabu Yayi. Kresna rumegat ing cakraniro kinadosa Karwijaya Kusuma eling ana sak gunung rong gunung dayane Sang Aji Tiwikrama. Yayi Werkudara, Yayi Janaka mboten lepat sakti panyakra babeni raka jengandika kula katitik gandaning sekalayon kang ambar-ambar arum ngebaki praja Ngamarta. Monggo dipun penggali cetha yen Antasena badhe nekat mboyong midodari kayangan badhe gugat wonten kagungan papar Jawarna. Lho. Luput katurangganipun paduka. Ya Prabu Puntadewa badhe nampi pakumen kajemlengan kawacandra dimuka. Nggih. Sinaosa jawata wekdal semanten menawi mboten lepat Bathara Nurada. Rebutan Tirtawati Tasik Madukeng nyuwun cangkok Jaya Mulya gambar jagat pribadi kula ngertos. Ingkang kagungan cangkok Wijaya Mulya menika rak maratua kula piyambak Prabu Nagaraja. Gambar jagat pribadi wak padha wenak ning monggo dipun penggalih Yayi. Ampun guru sagun sutundanipun mangke badhe keliru. Monggo. Menawi paduka badhe ngrestu kelawan Antasena gugat wonten ing kagiwangan papar Jawarna. Sekar jambe raka jengandika kula wonten lampah mriku kula mboten badhe tumut cawe-cawe yayi dipun penggalih kanthi titilan remati yayi. Sigra bala kang tuwingal atampo samya mata lelera takip ilot tengko Yeah.
dereng paripurna lan Lendra Dwara Ati bal mencana kelawan Prakadang Pandhawa. Tapi arsa panjirting iki kudu bandhang angin. Tetela negari Ngamarta badhe wonten tamu. Utusan saking Kagiwangan Suralaya ya ing Kagiwangan Paparjana. Dewa saking Kagiwangan Kastika geni Bathara Brahma. Mewah Bathara Kala. Bathara Kala tinilar kantun wonten ing samadyaning alun-alun. Babar kang kawijiling lesan gandhang pengendhekane. Ong wilaging awigena. Sekatu bawana langgeng. Titah pujangara ulun. He Puntadewa Janaka. Werkudara Narayana ulun kang rawuh ana ing penangkilan agung negara Ngamarta. Amarga rawuhe ulun ora paling cecol kabar kelawan titah pujangara ulun. Jawata saking Kagiwangan Kastika geni Bathara Brahma lenggah setata ning penangkilan agung negari Ngamarta ya iku kedaton mencana. Mundi dawipun Rama Pikula Pramesti Guru badhe jabel janjine dewa nalika semana. Wong wilage ngawigena sekatu bawana langgeng. Titah pujangara ulun Puntadewa Janaka. Werkudara Narayana. Ulun kang rawuh ning penangkilan aja kaget yo, Nggih. Yektine ulun rawuh ning penangkilan agung ki lagi dadi dutane Rama Pikula Pramesti Guru. Puntadewa aja kaget. Ulun kang rawuh ning penangkilan yo, Nggih. Sampai jumpa di video selanjutnya.
lampai roroto tanan toro prapting suku ning argo irap tumingaling pakuwon asrine dendeng sengko praja paragono buskan kang jalmo ong wilain awi genos katu bawono langgeng tita pujang ora ulun punta dewa dharma kesuma nuninji iwang padha pikulun ing semugi kita paduka kepangrawuh wonten ing penanggalan agung negari Ngamarta keparenga titah kula pun punta dewa ngaturaken sungkem pabekti mugi kanjuka iwang padha pikulun punta dewa. Yo, tek tompo ora liwat puja puji. Pangestune ulun wek kebatan panono, nggih. Darma kesuma, nggih. Kula tampi mugi dados jimat cahya nur cahya ingkang padha pikulun. Duh, tampa padha pikulun. Titah madya padha kula pun naraya ngaturaken sumpeming pabekti mugi kanjuk sandhaping pepadha. Nang padha pikulun, Naryana. Iya. Tek tompo ra liwat pangestune ulun bae kebatan panono nggir Kresna. Kula tampi sungging mustaka mungga dados jimat Bolsana paduka kang padha pikulun. Mboten nate-nate kita guna mbaya ta paduka kersa rawuh. Wonten penangkilan agung negari Ngamarta ingkang padha pikulun. Yektosipun badhe wonten dawuh ingkang kados pundi. Menapa lepat kula utawi kadang-kadang kula para Pandhawa menawi kadang-kadang kula para Pandhawa Arjuna Werkudara nekula sedewa lepat tumrap kagiwangan Suralaya duh wang padha pikulun kula sagah minangka bebanten kacemplungakone kawacandra dimuka kangge ngliru nebus dosanipun para kadang Pandhawa kang padha pikulun. Puntadewa, Puntadewa. Ong milai agnos katu bawul langgeng wah. Cetok titah madya padha Prabu Darma Kusuma kondang sedenging bawana. Ratu kang tega donya lila ing pati. Nggawa kasunyatan. Lem nebus dosa-dosa pro kadang Pandhawa minangka kacemplungane kawacandra dimuka Puntadewa. Ya. Jawata agung palimarmane kelawan jeneng kita Gulum. Nyuninggih syukur bagya sewu sekti jumurung wang padha pikulun. Iki kaya ngene Puntadewa. Gegancangan ulun mudhane ing madya padha. Jujuk ana ing negara Ngamarta yopo Pandhawa putu-putuku ingkang angka kaping sepisan Ki Sanja kalan putu-putuku para Pandhawa berkah pangestu paduka yang padha pikul yuga-yuga kula tuwin para Pandhawa tansah kalis ing sambekala niskala syukur badhe sekti jumuruh dungkap angka kaping pindho nggih. Yektene ulun namung ana ing penangkaran agung iki lagi dadi dutane wang pikulun Pramesti Guru. Nalika semana ana lakon alap-alapan Tirta Ati Tasik Madu, Antasena kelawan wis geni rebutan Tirta Ati Tasik Madu nganti gawe goro-goro ana ing Marjapada. Mula nalika semana ana dewa mudhut ana ing Marjapada Hyang Nurada. Yen wiso geni dadi laksitan kodrat pikantuk wanita Tasik Madu. Antasena bakal diganti kelawan widodari kayaning. Dina iki uga sineksen bumi Ngamarta. Janjine dewa nalika semono dijabel. Dibacut jalaran apa? Antasena iki bocah sangar jagat. Antasena ora bisa nyembah kawan Jawata ing mangka saklumeng bumi sekerbeng langit titah madya padha ki diwajibake nyembah kelawan dewa angka kaping pindho
Antasena ora bisa tata basa. Kaping telune Antasena kimpane nerak pewalane kadewatan jodhon-jodhon kok dating alam. Dewa jodhone widodari Kesuma Putri, raseksa jodhone Raseksi. Punta Dewa, yen Antasena bakal murungake anggone njaluk widodari kayangan slamet wong Pandhawa nika sebaline. Yen Antasena nekat magugok Makutawaton merok kapu jingga bakal gugat ning kayangan njaluk widodari kayangan. Hei Punta Dewa, wong Pandhawa bakal ngunduh poeng pakarti. Wong Pandhawa bakal nunggu poeng pakarti kacemplungane Kawacandra dipukul. Mula Punta Dewa, pilih salah siji yen kepengin slamet putu-putu kupur Pandhawa. Antasena dikandhani aja mbacutake anggone gugat ning kayangan njaluk widodari. Ning yen Antasena nekat munggah ning kayangan njaluk widodari, kayangan bakal mbalela lebur wong Pandhawa nggih. Wah, kula Punta Dewa. Ayo, yen pilih sasi siji. Werkutara ing kandhane anak Kutara. Keng-keng taranggono kangsong menger waroto tanah basala waroto tanpa sala Punta Dewa Werkudara Janaka, ayo yen tetep kepengin urip ning Madyapada, Antasena aja dikandhani, aja mbacutake anggone mbalela munggah ning kahyangan. Saya yen Punta Dewa Werkudara ngombyong kelawan Antasena, ki bakal ngunduh poeng pakarti kacemplungane Kawacandra dimuka nggih. Piye Werkudara? Punta Dewa Janaka, ayo kula namung ning penampilan iki dadi dutane Jawata saka Kagiban Suraya. Ndang pikiran pilih salah siji nggih. Dateng cakramira mangan tepes awak anggra diapes kaya iye. Inyong derek enak atik Darantasena. Darantasena arep njaluk idirestu karo Darandarang Ngamarta Jalaran. Janjine dewa sing arep maringi nugraha wujud widodari kayangan.
Udah ditunggu-tunggu ambleng orang ana jawaban. Darantasena jane nyong isin jane ngetunan Darantasena. Ari monge ta bagus wonge. Diarani waras mlakune segelang-segelong ngerti duit. Wonge medhite ora lumrakoh. Darantasena angger perintah meksa mene. Kudu. Lah malah ki ora keton wonge. Gule ngerayu tayayu mor makan jaluk dong arestu nyongar munggah kayangan belelat gugat nyetampani tene duit rola sewu mor mengkonang dalan tuli mampir malu tengtenteni lulus beda karun darah gado kata nyahnya. Udah kula nuwun kula bangor kula ingang sowan deh. Amar dikulat mong desa mbok mengkin soan kula katah kekiranganipun trap susila udan negara sopan santun kurang kula nyun pangapuran nggih magane sarunge nyung wis pitung dina ora ganti kulu-kulu kuliang yang soan dan nganti kulu-kulu sarungnya mambura genah. Tin jajal Mbak Midah sing ora tau keton. Ya katon mencorong temen keton kaya neone ya. Wong disimpe terus. Deleng wangsalan, deleng kaya ngapa wangsalamu Mbak Midah? Kaya pitik ireng. Pitik ireng. Bojo. Terus ana pitik ireng ya. Yuk jajal terus. Pitik ireng ati sembele yeah. Lunga bareng ora wale pitik ireng ati sembele lunga bareng ora wale kamar-kamar deleng ke gentenan sinden sing berkone padang banget ari jajal ari kaya ngapa iya jajal arwang salamu kaya ngapa mage. Wis. Ayo ajeng guyu bar kono do. Mbah carit wadahi ember. Apa miki ar? Ngombah carit wadahi ember. Ngombah carit di wadahi ember. Jabane sempit jerone ember. Ember. Kesi kendang ketone kacau temun ya. Kacau balo. Genah lagi bola bundet. Kemikian kepriwe.
Napa sih? Lah kowe iku jarku jawabane sempit jerone umber napa kowe parno temen lho. Boten niku kotak amal Mas Bawor. Oh, lah kotak. Ketone tabolongane mlimping tok nggih. Ya. Tapi nek dileboni jerone umber banget. Jan mak geblus ya. Nggih. Niku kotak amal. Kotak amal. Ya iya. Kripik gedang, kripik telan jajal. Gimana sindenanya jajal? Ya, Bu. Dalang, nah, dalang supinah ajal. Kaya ngapa wong salane? Lah, jan sindene wudu. Anggere ora wudu didenda. Astagfirullahaladzim. Yo, dalang, nah, kaya ngapa wong salammu apa main? Lah dereng. Iya, jajal. Nyung mlaku disit parang antene. Dikawe pecik orane teni aku diserang teni kawe pecik orane teni sowan kula Mas Bawor kula. Yo Bawor. Koe sowan ning penangkilan agung tanpa tinimbalan. Ana wigati apa Bawor? Matura kanthi tremaja. Nggih, mengkin. Sedherekipun kang abdi kula matur ingkang kathah-kathah. Langkung rumiyin kula ngaturaken sungkem ating darah kula darah Prabu Punta Dewa. Yo tak tompo pangestu ku tanpa nono Bawor. Kula tampi kula sunggoning sirah kula kencengaken teng kuncung kula mugi dados simat. Nek kangjeng wingking darah Janaka sami sugeng dek. Yo Bawor. Pangestu mukoe podo selamat Bawor. Pangestu nipun darah permati kula ngiwi lujeng. Darah weriku darah kula ngaturaken sembah ngati Bawor kula. Yo Bawor tato potibus podo-podo Bawor. Kula tapi mugia dados jimat. Darah kresna sami sugeng den. Yo Bawor pangestu mukoe. Kowe padha slamet Bawor pangestunipun darah kula darah Kresna ingkang wingking darah pati sami sugeng ya war slamet kowe padha slamet Bawor pangestunipun darah pati kula ngene lujeng niki kaya niki sadheripun kula matur mbok bilih kathah kelepatan kula amargi napa jalaran kula tiang bodho kula mong desa sopan santun traksila udan negara kira kula nyun pangapura nggih iya Bawor tak pangapurane jembar samudrane agung palimarmane Bawor ana wigati apa matura kanthi trewaca lha niki kaya niki sowan kula ing mriki mboten kajenggula piyambak. Lho karepe sapa? Mboten wonten sanes darah kula darah Antasena. Nah. Kula jane isin ngetutaken darah Antasena. Mlaku kang kene godhol kraton jan ngisin-ngisinaken tansah gandrung-gandrung nyeluki wati-wati. Gandrung kapirang kalawan widadari kayangan niku. Nalika semanten betaran urada janji Antasena ajeng dipun paringi nugrah peparinging dewa wujud widadari kayangan. Ning ditunggu-tunggu dugi seniki mboten wonten kabar ingkang gumathok. Lah niki ndara kula Antasena ajeng nyun restu ating ndara-ndara kula Pandhawa.
Darantasena ajeng munggah kayangan gugat. Nyuwun midadari kayangan. Angka nomor kali Dara Antasena ajeng jejegaken dewa-dewa sing dari pepakarti candala angkaramun kandumenan dari pepenguasa niku. Nah saged boten saged kula ajeng nyuwun doa restu niku niku sawan kula. Edan pawon keparat kuwi. Wah. Kok jagat dalani bumi. Wah. Sembrono banget. Mundur. Mundur. Tunggal mulu. Wah. Banyak. Dodo muntap lirik kinetap ku pecut padu ning latih neto kocak nyongon darandir edap nyomang olo cokro oong edap nyomang olo cokro krot-krot punang bojo kang jagat dladali bawana keparat bawon bawon wuh iki dewa saka kaya kastika geni saka kaya suraya dawa anggap apamu keparat lho wong sak negara sak pendopo aku ditakoni iki slametan lho aku diliwati dhewe mani sembrono kelawan dewa kowe bawon bawon lho kok meneng bae. Brahma, Brahma, dewa sing goblok ya congormu mah. Bawar, bawar, adimu apa padamu. Dewa sing orang ngerti sopan santun, orang ngerti trapsusila udan negara. Kie, dewa ini kie, kie. Lawang SD bora tamat kok didadak kena dewa, bedara guru, paman guru. Loh! Sembrono banget kowe sing sembrana kowe nggih. Ora sama corot-mecorot kok ngundang mari inyong nggih Mas, Mas ngerti kakang. Wajib sing enom nggih kudu ngormati karo sing tua. Sebab apa? Nggih. Titamadi apa daenake ya padha menang kene telu. Sing bareng Batogong Sangwang Antogong. Di kodrat namomong para raseksa para buka sing tengah-tengah ramane nyong Ismaya ya gue ramah Semar ki anak lanang sing bagus sing ganteng iye sing meragil paman Betara Guru di anak kok Brahma lo kok war-war-war adimu apa damu Mas apa bisa edan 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 si ora edan cekake kaya ngene saiki yen Antasena bakal magu komatu atur marang Kapudjingga bakal bacutake blelo munggah ning kayangan jaluk widodari kayangan ora kena apa ora kena kudu bali yen Antasena ora gelem bali kalah kowe cemplokake ning kawah Candra dipukul lebur jalaran Antasena iki klebu bocah sangar jagat sangar jagat sebabe kepiye. Siji Antasena ki ora bisa nyembah, ora bisa tata basa. Bedara Brahma, Brahma kowe kelembu jan goblok temen kowe mak. Pisane ndara atiknya Antasena. Ora nyembake nang mustakane ndara Antasena, kaya napane pupuk jarteng asem. Dah. Ing mongko titah madya poto diwajibake nyembah kelawan dewa. Tidak bisa.
sing wajib diti sembah kowe Gusti sing kuasa jagat kowe Gusti sing masuci ya Gusti Allah kowe mak malah dewa ya mangane sega nyong ya mangan sega bener war jen ngantik ora wani kelawan Hyang Brahma tak joto sirahmu tenang tenang bae Gandarata sena genah kungkul-kungkul dah pamor bab perkara Darata Sena ora bisa basa wong oreksi wong dideleng ditoke dhewek wong sedeng anak dewa anake Betara Guru Beana sing ora basa lho dewa padha poso kabeh lawan Rama Pilu Pramesti Guru apa dumun Betara Bayu basa burung tahu Betara Bayu ora tilas basa edan ketipal pitulikur anake Semar Kereh munggah bali kowe Arpani kelawan dewa ku anak Semar anak kiri anak kiri mengko mengko gini baper kara ku ar ngomong apa karo bawar nyong ora kesyuh nyong yah ninggar ngudat undat karo wong tua nyong ora terima nyong ora terima apa maning ramai nyong dia kerek-kerek kena jongormu ya wis ngerti mong Semar tadi mong kerek dari nyong wadiambik kok apa genah Tirta gumana kiri gumana Tirta Banyu gumana perang-perang Banyu yuk nyong wis biasa kiri gunung gumana perang-perang nang gunung nyong ya wis biasa Ainyong wis tau tate-tate tau bedah padut nyolong ayam ya wis. Dari nyong wedi ayo apat penjalumu edan kon lapar metung jopo. Koko seng topo kangko melun Rupa Candra Sasinambi Sasra Dara Bumi Budara Ning Medhi Budara Harga Dewa Harga Yai Prabu Punto Yayi ingkang lepat menika ponokawan Pandhawa ingkang lepat yuga Kulantasena lan kadang kula Werkudara pramila lepatipun ponokawan Pandhawa Antasena yuga kula kula trimah minangka kangge korban kajeblungake yen kawat Candra Timuga nebus dosa-dosanipun ponokawan yuga kula Kyantasena Kaka Prabu jagat dewa sering abator jagat duh yayi
Darma Kesuma Yayi. Mbok menika klebet cobane Gusti sing gawe urip jalaran. Titak madya padha menawi gadah gegayuhan utama. Menika sepindhah kedah yat nampi cobane kang kaoso jagat. Menawi kiyat nampi cobane Gusti kang agung badhe kasembadan sediyane. Anteping tekad kandeling kapercayan Yayi ning kosok wangsulipun. Menawi para kadang pendhawa mboten saged utawi mboten kiyat nampi panggundha pangrencana badhe kacemplung jurang kacitrakan. Purba tuwin wasesa katuran paduka Kakang Prabu. Nun inggih kula minangka sesepuh para kadang pendhawa nggih mangke kula badhe ari-ari nawi menawi mboten kersa Antasena kula mboten tanggel jawab Yai Prabu Unta Yayi. Nun inggih Kakang Prabu Patihan Dukawana kawula nuku senika sinuwun sedek neng piswanan wis paripurna dina iki bubarake kang padha gantung sembo Patihan Dukawana. Nun inggih ngesta kendhawuh sinuwun pepundhen kula Gusti. Sekalintang tan among sira Katalika wau riwusnya paripurna sabdanila sambunginata Prabu Puntadewa ya Prabu Darma Kesuma arsa kondur ngedaton mlebet wonten ing sanggar pamujan meminta sikanugrahan Gusti kaoso jagat mboten ginambarake nalika semana kondripun sang Prabu binarbeng banceti kang sami ngumpah ngampil upacara ing keprabon. Sinaosa sang Prabu Lagya kembeng sungkawa. Arsa kondur kalau mencinondro renteng renteng reruntungan pindho temanten anyar. Thank you.
Noyan Ayu Baskoro Titi Wancinggir
Bumon Roko Sulo Bumantoro Mbok menoti tikolo mongso Siro anggone bakal gayu vidon dari kayangan lan bakal males mirang kelawan onto seno naliko semono wis kaping piro wae ngger Sutejo panake noto Ndurawati putune Yang Nagaraja lho kok dadi bocah pes temen kowe Bumon Rakasura nggayuh wahyu kancing senopati gagar wigan ana lakon rebut Tirtoati Tasik Nadu anane wong tuwa kewirangan ya mbok ana tetembungan anak polah wong tuwa kepradak arepa kaya ngapa digaya ngapa tega kelawan larane ora tega kelawan patine Bumon Rakasura neng papan iki sira bakal kasembadan boyong widodari kayangan ning kudu ana lakon pati nonto seno kula Thank you.